Again. And now it. Ingkang kula hormati para bapak, para ibu, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah. Puji syukur datang kersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Selawat ugi salam katur datang junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak ibu tasih betah nopo mboten? Kok kan jawab sana? Niki kampung ten pokok iki ketunjel watu. Timpet saking ngene. Bapak ibu kang kula hormati. Kula nggih mboten nangsal suwe-suwe soalé panas, nggih. Karena terompe hari iki. Bu, kula tak cerita mawon. Biar niku para hadirin enten sahabate Kanjeng Nabi nyolati wong mati. Rupane lali. Enten sahabate Kanjeng Nabi niku nyolati jenazah. Dereng tengah-tengah sholat dereng mari jenazah niki obah-obah. Wong mati kok obah. Yen obah medeni, yen urip toleh duwe. Ambek muni bak retek-retek. Panjene sing ngarep niki sahabat nggih badan padhek dirame-rame. Sebab jebul sae pun mari mantun mari sahabat niki penasaran ana apa wong mati kok obah dipikir urip meneh. Dibuka pocongi. Mereka ini ada mati di dipocong apa mbak? Berarti peniteni. Dibuka pocongnya, bareng dibuka pocongnya, nak gulune niku ana dasi ulo. Kaget sahabat, iku ana wong mati dibungkus kok metu? Padahal mengoleh bungkus nggih mboten enten lamono dibungkus ana ulone sing bungkus lak ya. Melayu. Krana ningali ulone iki wau sahabat jugo pedhang kate dipedhot ndase. Nggih. Sik kain kate mbabut pedhang ulone muni sahabat, aku aja dipateni. Aku aja dipateni, mergo aku iki diperintah Allah. Kaget ta pancen. Kulo iki ngomong kulo ini. Sampeyan aja nuting-nuting ta, kesuting nuting. Sing gede lo kaki dulu. Menteng-menteng borong dibungkus mana? Dibungkus makan jamaah buatan semerat jamaah mulai ngapun dan
sahabat niku nek ana apa-apa sing barang rahasia niku gak diomongno. Mangkane wong wedhusi mayit, wong bungkus mayit niku kudu amanah. Gak oleh sampai dicerita-cerita ngono. Menogar dik. Yo ngaten. Apa-apa pokoknya lu masalah apa? Gede kau lah mana itu si mayit kok ada cacati mayit kau lah cerita no dosa ibu ke penuh runtuni untuni yu ngatumi pasangan kau oleh cerita. Nah, benten-benten hadirin, bahwa orang hadirin ini mayitnya nanti lepo akan berdosa, dijunjung belotrok ahi mayit ini, mereka belotrok lupa kan? Ini bahasa ulidannya bagus pun sebenarnya. Belotrok ni gua melorot ahi. Lalu pokok mayit ni melotrok, mergo mayit ni balungnya pedekat be. Kebulan ulo kan lu pedekat. Lalu saya pokok melotrok mayit ni, besok coba mulai. Besok dale bodoh. Bodi dale. Tiangkada ilaha illallah. Lagi ngotot tak? Mari ngoten tutup kuburan barang tutup kuburan dereng dilebokno jerone kuburan dilapori ambek sing duduk kuburan sahabat ana apa enten kucing enten kucing gua laporno aku mboten kucingnya niki luar biasa sahabat. Ada pohon kucing ayam sampai tinggal ita. Saya gendut di kucingnya. Niku kucing cilik ayam. Enggak tapi aneh kucing ni kisahkan. Aneh ini, aneh ini. Ku kalau keduk darangnya ten barang sotok jeru. Kucing ni kan boro-boro gue sikil. Kulontas nang jopo balik. Tantas rodo ato balik mana? Saka kulo kepak gelem. Saat ni kulo jarakan teng meriku. Yus apa lu kucing lah megir-megir dewi. Oh, dan sampai mendingan kita. Ya wes saya main tidak tidur no. Mainnya tidur no. Tiring no ngadat mulon papan dipasang. Cara no pemberi papan ulangan tadi. Langate dipasang kucinge dintas karepe cek katut kawruh mendem-mendem balik meneh kucing akhire kepegelen sing duduk kubur sebab durung sisa sebab mantek ya wis durung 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 sak wong-wonge mendem durung Maesan dipasang cara mriki nggih. Maesan dipasang terus dongani. Cara mriki ditalken. Nggih. Ditalken niku penting. Soale wong mati niku nek ditalken ping telu gak sida ditalken ni malaikat. Makane sampean pesen dir meni aku nek mati talkenen ping telu. Beres. Kalau bagaimana ini ada orang kok ditalkin ping telu gak ditakoni malaikat mungkar nakir jari malaikat mungkar nakir ayo balik ayo napa balik wis kok ini jari balik iya arek ini sapal polai ditalkin ping telu dadi tuas-tuas siapa dewe takon ngono ayo saya balik ayo kasih kita kau.
ngane sampeyan ana wong mati palki nemping telu. Nek aku dengenalke ping pisan ya marang tambah ono 200 ta 500 dit palki nemping telu. Kita meniki hadis Hasan. Utawa sampeyan nek kepen mboten ditakoni lho alam kubur gampang carane. Mekaso nang anak-anak nak menimak nikmati bungkusan kain sing wis rodok lawas, sing wis elek, sing wis beketek. Nggih, yen jaman kae yen ditakoni malaikat omong ngono. Kak, kon gak keliru tanah kau ni aku. Loh, keliru ke apa? Dalam tak. Kain kafan ku lebih suwe. Berarti aku mati ya, mis? Suwe. Awak mau kok si ketek kau saiki. Mis kerinan balik malaikat. Nah, ini temenan. Ojo dikain, ojo dibungkus kain singa. Hanya jaluk dibungkus kain sing wis elek. Malaikat kok mbok bujuki. Para hadirin tetep mundur. Para wonten telepono mriku ditutup diurup pisan wis mari didongani sahabat mantuk. Kare anak itu jendungi anak kepaten bapak nelongso ya lapak kok cik-cik sampean sepura di sini ngake ya pak aku durungi senyendung-nyendung no sampean durungi senukok-nukok no sampean bolinggis boh saki sampean kesusu mati sepura di sini ngake boten sepira suwe kuburan dikobak-obak disangka no lindu bae ta lindu ta napa gempa bumi tapi didelok kali anak iki kok kuburane bapakku liyane kok gak anake berok-berok sahabat dengan jerapi dikangen balik ngono kono. Ini kuburannya bapak kulo kok obah-obah ya obah-obah ya locak-locak dan pentingnya lo tanahnya sama gak beraturan ya wis kenapa bapakmu ini pakir dikeduk malik barang dikeduk tanahnya pun telas kucingnya jadi pancet ya gue meringis gini kucingnya di dalam kucing itu tambah serem boleh apa? Untungnya aku ada ketene untungnya kucing cilik ini ada ketene nantin gue kenapa ini? Apa timpet aja gue tentang saya bukaan bapakmu dibuka bapak ini kainnya suwe kabe ususnya metu wajah itu persis dicakari hewan buas toyo di tangan macam Masya Allah nabis ojo rame-rame kok ngomong ngebis mulia saya juga kain mana tak rambut di bapakmu ngege-ge coba kain mana dibungkus mana bis ayo di balik mana ojo rame-rame ketemu wedok-wedok kita nunggu benar bapak guyu bu. Mari ngoten para hadirin sahabat kami. Nopo. Sahabat kang ngedhateng putrane wong sing mati niki. Nah, bapakmu dosa apa nah? Kok sampai durung mati, wis mati durung mlebu kuburan. Wis dikonok ngene karo Allah. Akhire anake jawab, bapak kula niki sembayange boten pate jangkel. Bu,
kulon iki sembahyang mboten panen jam. Nek wayahe nyambut gawe. Peterno kemantet libur rewang absen. Ibu ni dipacai tadi keman melo tadi kembang mayang tak lembah. Kalau nanti peterno kemantet mau sapi sayu ayu, kau punyai punyai. Astagfirullahaladzim. Tak enggak no masjid si medung teludok. Bareng mana sembahyang tak kakoni ibu-ibu kebetulan sholat pray bawah banjir ngurek bising hati-hati sopo sing sembahyangi imbelah-imbeli besok nek mati di pangan kunci kok menang ibu hati kalau gak meden-meden ini cerita ini kita bisa mendalai dia kita bisa mendalai bagi bisa bila rasa kak cinta ini mana ini cinta-cinta sejujurnya mungkin zaman kanjeng Nabi ini kanjeng Nabi di paring nyarek ya Rasulullah tak perlu nek kok buat bunga gak embok kula enten perlu nek Kanjeng Nabi ana perlu apa nek bapak kula pakai contoh lanang kan kok wedok gak enak-enak ya bapak kula mati ya Rasulullah apa amun dendrung teko ta ampun pun dirambut kali makmudin tapi kula niki ngapunten ya Rasulullah ana apa napa napa wajahmu kok wedi bapak kula niku wajahe dadi babi. Temenku ibu. Padahal wong Arab niku gak duwe hutan. Gak duwe alas, berarti ado teko babi ka ono babi no Arab niku mboten enten. Yo babi no kene wae. Nah kok bapakmu bisa tadi babi nah astagfirullahaladzim nyemangani Kanjeng Nabi kulunjuk tolong jenengan sambangi bapakku niki ya wis ya wis mulyosik bareng mantep disoani Kanjeng Nabi tutup berikutnya delok cokemu tambah monyong metuwunu nih itu siungnya irungnya tambah gepak kira Kanjeng Nabi ndonga kirangan ndongane apa karo kulo nggih ndongane apa wong iki mung dadi wajahe bali maneh ditungane Kanjeng Nabi mangkane ngapunten bae sampean kok nemoni ana wong mati motone mecotot ndelik ngene ka iso bali jare kiai kula ben wacakno kul hu napa bu apa nambutan ya kul huping sewelas enteng gampang kul huping sewelas kul gak sama-sama menik bismari duduk kul hulunya walam yakullah hukuhuan aja kul hu kul hu kul hu kul hu allahu sampak walam yakullah hukuhuan tapi ya no mah, wong gak paham tapi mandi yo akeh. Tiang niku nek wis ngajine noto gak pate iso tapi yakin iku yo mandi. Biyen ono cerita enten kiai ceramah. Bapak-bapak, ibu-ibu nek kepengin sukses, anak e pengen sukses, niku wong tua kudu dirakat gelem maca Yasin ping 41. Nek bengi insyaallah anake pengen dadi nopo mawon kasil mergo wong gak pate pinter nduk muri dhewe Yasin 41 ketepaan anake njaluk daftar dadi tentara
Bapak ini tidak kata yosin. Pas sampai 5 menit tebal Yasin petang bulu siji. Mari ngoten bareng anak itu di tentara temenan. Pak Yai ini digawano cedang, digawano peras, syukuran, terus cerita. Ya iya, alhamdulillah, kulo mereka niki bersyukur anak kulo tadi tentara temenan. Ya iya, lo nopo gari nopo. Biar nak sampe tau cerita gue peci, sopo sekupin hasil maksud, anak itu tadi wong, kok mau Yasin pin petang puluh siji, petang puluh dino.